Kami semua hadir di sini dan berkumpul karena kerinduan kami kepadamu ya Rasul. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Ahmad Isbun, asli Tulungagung, Mbah Nun. Ngeten Mbah Nun niki tanglet niko kan pas jenengan teng Blitar niko nate sanjang Gus Dur iki bar tak dadekne presiden jur lali karo aku, ngoten ya. Gua kupingmu. Gak ngono kalimatnya rek. Nggih intine ngoten, tapi kula sing kula tangletne niku sing jenengan maksud lali, sing jenengan maksud niku lali dos pundi ngoten Janun. Mari teng pikiran kula niku mosok to wong kaya Gus Dur kok kacang lali kulite iki. Gak. Ngoten pun ngoten mawon Janun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang niku. Mungkin nanti saya jelaskan ya. Waktu nuwun ya anak gue putu gue ya. Oke, sip. Enggak apa-apa saya menjawab ya. Pertanyaan yang dahsyat tadi itu. Tapi pertama yang anak saya yang paling depan dulu. Jadi peristiwanya itu dulu gini. Pada tahun 1999 kalau tidak salah ya, itu orang PDI pasti menang, tapi orang Islam ngelak untuk pernah berkuasa. Jadi kalau sing menang Mega, wong Islam gak siap, iso ngamuk. Tapi nek sampai Pak Habibie sing menang, waktu itu Pak Habibie ya wakil Islam, juga wong PDIP merasa haknya tidak terpenuhi, bahkan mesti akan ngamuk. Maka kita menemukan situasi di mana tidak mungkin Mega jadi presiden dan tidak mungkin Habibie jadi presiden, kecuali akan terjadi bentrok besar di rakyat, di kalangan rakyat. Maka kita rapat di Jakarta, saya pakai klausul Demak, mergo Raden Patah gurung siap dadi rojo, maka 4 bulan Sunan Ampel menjadi pejabat raja pada waktu itu. Jadi nek keadaan darurat wong tuwe ambil alih. Maka dalam rapat di rumah Gus Dur di Ciganjur pada waktu itu mubeng-mubeng gak ono dalan. Akhirnya aku usul ngene lho. Kita itu punya leluhur, punya contoh-contoh dari masa silam. Kita itu di samping rakyat nyekel pacul karo arit, kita punya pemerintah yang nyekel pedang, kita juga punya sesepuh yang nyekel keris. 3 fungsi ini harus ada, yang sekarang tidak ada yang teratas tadi itu. Saya usul ini kita butuh seorang panembahan, seorang begawan, seorang pandita, seorang syekh atau maulana, wong tuwek sing mimpin sementara ya. Nanti diingu karo sing tuwek iki diayomi kabeh, baru pelan-pelan nanti ke Mega kan gitu. Terus Gus Dur takon, kan Gus Dur karepe Sri Sultan yang jadi Sultan 10 sing jadi presiden. Terus aku Gus nek Sultan aku gak tanggung jawab, gak melok-melok nek ana apa-apa jar ya tolong aku. Lah terus apa, Cak? Ya Sultan sing temenan. Lho sapa Sultan? Lho Sultan Abdurrahman Wahid ta ngono. Ngono tak hapus yo sampean iku macam-macam. Lho iya, sampean itu turunan ke-9 dari Pangeran Benowo yang punya hutang kepada Kerajaan Demak. Seharusnya Benowo yang jadi raja, tapi karena ada konflik dengan Arya Penangsang, maka akhirnya yang menjadi raja adalah anak dari cabang keraton, yaitu putranya Ki Gede Pemanahan yang bernama Sutowijoyo. Akhirnya mendirikan kerajaan Mataram. Dia bergelar Panembahan Senopati, jenenge celokane Jebeng. Nah sampean punya utang, sampean kan waktu konflik itu terjadi mbah sampean lunga gawe pesantren di Banyumas, saiki kudu balik nang keraton, sampean kudu mimpin negara dulu tapi transisional aja. Setelah itu nanti sampean pelan-pelan membimbing rakyat untuk menerima apa adanya, giliran antarane wong dalam tanda petik antara para nasionalis kemudian para Islamis, atau dibalik, monggo engko sampean sing ngatur. Ternyata semua setuju, tokoh-tokoh kayak Adnan Buyung Nasution, terus Pak Siswono, Pak Emil Salim, semua setuju. Terus
Singkat kata, akhirnya terus kita bikin melalui Pak Amin Rais poros tengah, kita olah, dan saya harus memastikan bahwa Golkar harus milih Gus Dur, P3 harus milih Gus Dur, Yun Sewu niki PDIP atau tak kalah no waktu kuwi. Jadi PDIP kalah, nek wong nek sing Golkar karo P3 itu kompak, Golkar kalah. Akhirnya saya dalam sehari saya menemui 3 orang. Yang pertama Akbar Tanjung, kowe tak udan wedeni iki nek sampean gak milih Gus Dur, nek ana apa-apa aja njaluk tulung aku ngono. Pokoke ngono tok bondoku tak kalimat iku tok. Soalnya nanti pasti ribut bang, pasti ribut. Sampean kan nggak kenal rakyat, sampean nggak pernah ke warung, sampean nggak pernah ke gerdu, sampean nggak pernah nambal ban. Nah aku bendino, jadi aku roh rakyat iku ngono aku. Jadi kalah deh soal nambal ban. Wong politisi ya toh. Nah terus, jadi Akbar Tanjung setuju, dia ketua pada waktu itu. Kemudian saya langsung ke tempat Pak Hamzah Has dan saya omongin yang sama mengenai situasinya, dan langsung P3 juga menyetujui. Terus ada satu pendeta besar yang harus juga menyetujui. Nek dia sampai gak setuju, dia iso onok goro-goro. Namanya Sang Prabu Haryo, semakin lama semakin kaya. Namanya Pak Harto. Ya, aku nek juluki rak Sang Prabu Haryo semakin ya lah. Nah kalau Akbar sama Pak Hamzah saya temui setengah jam cukup. Pak Harto ini 2,5 jam baru mantuk untuk mengizinkan Gus Dur jadi presiden. Itu oke, akhirnya saya setelah dari Pak Harto saya langsung ketemu Gus Dur. Gus pokoknya sampai jadi presiden meneh sore, karena nanti pemilihan di MPR besok sore. Saya temui dia di Hotel Mulia. Gus sampean meneh dadi presiden, tapi aku njaluk loro mergo aku sing gawe. Apa cak karo turu ngene? Apa cak? Loro, siji Aceh kudu beres karena waktu itu GAM sedang ganas-ganasnya. Terus Gus Dur jawab, gampang cak Aceh. Gampang ya apa? Angel kaya ngono gampang aku. Lho macam-macam tak tabok ngono ae. Lho karo merem tak tabok. Jenenge Gus Dur ya. Nomor loro, harus diputus rantai hubungan antara kekuasaan Nusantara dengan Nyai Roro Kidul. Sebab sampean itu turunan Pangeran Benowo, begitu Panembahan Senopati dulu jadi raja, Wali Songo disingkirkan, diganti klenik yang namanya Nyai Roro Kidul. Nyai Ratu Kidul, Nyi Roro Kidul ya, Nyai Ratu Kidul. Tadi ku loro duluran, itu ayu karo. Nek Nyai Roro Kidul, nek Nyi Roro Kidul itu jenenge Nawangsih. Nek Ratu Kidul, Kanjeng Ratu Kidul itu Nawang Wulan. Nah sing dadi ratu iku Nawang Wulan, sing sirsiran karo Raja Mataram sampai Jogja, Solo dan seterusnya. Kon kapan-kapan tak ya di Laut Kidul kono, ngelangi kono cek ilang kabeh kono. Ya. Pokoknya gak oleh Gus, soalnya sampai wingi itu hubungan karo Nyai Roro Kidul, dan aku sudah umumkan di Keraton Jogja. Tanya sama Kiai Kanjeng, saya sudah umumkan di Keraton Jogja dengan saya meresmikan Quran Keraton pada waktu itu. Malam ini juga tidak ada hubungan lagi Keraton Jogja dengan Nyai Roro Kidul. Itu resmi di Keraton pada waktu itu, disaksikan sekitar 120 raja-raja Nusantara. Tak pikir dibantah, ternyata gak dibantah. Aku ngomong ngene kabeh meneng, Sultan yo meneng ngene iki. Ternyata wah ki ratu sing temenan ngomong ngono dhewe. Sekarang sing bantah gitu. Dan akhirnya Gus Dur, jadi sampean gak usah kadek kidul-kidulan. Lho Cak, tenang ae nek soal situ iku. Aku wis SMS-nya Roro Kidul. Jawabin ngono Gus Dur. Iya napa SMS apa karo sampean? Lho, kok dulu ngene lho. Upama sampean kepeksa di hubungan karo aku, jari SMS Gus Dur, sampean kudu nek rene jilbaban ngono lho. Ya apa coba? Sapa ndek dunya iki duwe ide, gagasan bayangno nek Nyai Roro Kidul jilbaban iki. Ya nek Gus Dur tok sing ngono iku. Gus Dur iku yang ngono ndelok gambare Pangeran Diponegoro iki karo ngene mesem. Iku nek apa jenenge iki ne? Iki lho sing Imamah
udeng ya, udeng. Gus Dur ngene, cak apa Gus? Iki lho Diponegoro endane nek udenge diganti helm ngono. Ya iki Gus Dur ya. Aku nek soal ngono kalah kreatif karo Gus Dur. Iso-isone bayangno. Nek Roro Kidul helman iki apa jenenge? Pangeran Diponegoro nggo helm iki lho ya Allah Gus. UTE iki lho aku ya Allah, pencolotan gak karu-karuan aku. Sampai akhirnya wingi nemoni Pak Harto di swarga. Gus Dur niku Pak Batul iya. Terus dodok-dodok Pak Harto buka lawang. Sinten nggih? Kula Pak Harto. Loh, Gus Dur ta? Nggih. Kok kudu ngaran mriki sampean? Ngono. Niku lho kula ndelok ten Indonesia niku truk-truk niku lho dik gurine niku enten tulisan dari Gus Dur. Tulisan nopo? Piye kabare le? Enak zamanku to, ngono ya. Gitu. Kato kaget. Oh, nggih ta Gus, enten tulisan ngoten. Nggih niku arek-arek niku nulis mbon napa karepe niku. Terus wah kula mboten ngongkon, mboten ngandani, mboten napa-napa lho Gus, kula mboten melok-melok jare Pak Harto. Lho nggih mboten napa-napa kula nggih mboten kok maitu nggih mboten. Kula malah benerno omongane niku, omongane supir-supir truk niku. Benerno ya napa jare Pak Harto. Lha nggih mesti ae anak jaman sampean. Wong jaman sampean Soeharto nek situk saiki kabeh Soeharto. Ngono. Nyeneng napa kaya nek eling Gus Dur iki guyu ae. Jadi kon nek sembahyang ya Allah lupakan Gus Dur ngono ya. Nek kon kok wis enak Allahu Akbar eling Gus Dur guyu nah. Oke. Singkat kata Gus Dur jadi presiden. Dan begitu dia jadi presiden saya tidak boleh menemui lagi. Yang tidak boleh itu saya. Aku mau nemoni Gus Dur, aku gak enak karo Gus Dur kok didarani aku njaluk dadi menteri, njaluk jabatan, njaluk perusahaan gak. Aku gak ngerepoti Gus, wis sampean terus dadi presiden, nek ono apa-apa sing darurat sampean telepon aku. Ngono. Suatu hari temenan aku ngandani kanca-kanca NU di Padang Bulan, iki Gus Dur bahaya loh iki. Nggak sampai 3 bulan lagi Gus Dur bisa jatuh. Ya, aku kan lho, murah-murah ngarek-arek. Lho, Cak Nun kok ngomong dulu. Aku ngandani kon cek antisipasi. Nek kon njaluk tolong aku, tak lakonane kene. Cek Gus Dur gak tiba. Malah diuring-uring aku, malah dibandem apa? Pot kembang sak piturute waktu itu. Iya temenan dicegat nganggo pedang bareng aku. Aku dicegat nganggo pedang. Oh aku dhewe pedang adane aku. Oh aku biasa dikeneng ngene-ngene aku. Terus temenan Gus Dur tiba. Dipecat karo Pak Amin Rais waktu itu. Nah, begitu Gus Dur dipecat terus Pak sampean lo dhewe syutinge iku nganggo kathok, kalungan sarung ngene-ngene ya. Ah, iku gak ono sak donya gak ono. Ono presiden di istana metu lawang nganggo kathok, kaos oblong ngene-ngene coba iku. Terus kita kan terharu. Waduh saknone Gus Dur lak ngono. Jane Gus Dur begitu mlebu lawang iku dhek guyu. Lho kok guyu Gus? Top wis. Kok top ya apa? Gak ono Cak. Kaisar, presiden, raja wani metu katokan. Terus itu jajal Megawati wani tegak. Kurang ajar. Yes. Iki ya guyon ya temenan re, tapi ya guyon ya. Wong Gus Dur kan antara guyon karo gak iki rada unda-undi gitu ya. Nah jadi saya tidak pernah ketemu Gus Dur selama dia jadi presiden karena saya tidak cari jabatan dan saya tidak mau Gus Dur merasa berhutang sama saya sehingga saya ngasih apa-apa ke saya. Gitu loh. Aku ya butuh rek jabatan, duit ya butuh. Cuman imanku dan harga diriku lebih gede timbangane keinginanku, ngono lho. Butuh aku, sapa gak butuh duit, aku ya butuh. Cuman nek kok kei gurung karang gelem aku, ngono lho. Nah, terus jadi begitu dia jatuh, saya adalah orang pertama yang datang ke istana dan saya alhamdulillah yang bisa merayu Gus Dur untuk keluar dari istana karena Gus Dur gak gelem metu, Pak. Lu Cak aku presiden konstitusional. Itu pemecatannya nggak konstitusional. Ya Gus, wis bagus untuk timbangane rame ngene lho. Sampean
balik nang istana yang sejati ngono aku. Apa cak? Ya istana Ciganjur ngono aku. Iki istana setan saiki wis ngono aku. Cuk, lapo ndek kene. Aku mikir deh. Mikir karo jajan sing disuguhno aku ndek istana dipangan dhewe. Aku disuguhi gak ditawani, dijupoki dhewe ngene Gus Dur. Seneng aku karo Gus Dur iki. Entah, iyalah ya apa lali deh nek aku nek kudune monggo cak lak ngono gak jupuk dhewe pangan ini 20 menit tak rayu iso tapi syaratnya ya cak aku tak metu istana aku tak nang tak rundingan kok cek kepethuk arek-arek umatku ndek lapangan Banteng tapi aku njaluk tolong ojo aku sing menyatakan akan keluar dari istana aku njaluk tolong sampean sing konferensi pers menyatakan Gus Dur akan keluar dari istana dan saya lakukan sejam kemudian di istana dengan semua wartawan dalam dan luar negeri menurut ceritanya dia. Jadi faktanya adalah bukan aku Gus Dur gak gelem ketemu aku gak lali Gus Dur gak lali karo aku wong ketika tak tagih habis menjelang dia jatuh aku tak Gus sampean niku dekret itu ya apa karepe ngono lah wis suwe kan dekret ya lha temenan iki ya Allah Gus Dur aku nah pagi itu ketika dia betul-betul sudah jatuh saya takon sampean niku ya apa sih sampean kok mengandalkan Kolonel Juanda mila mbok sampean niku telepon aku kira tok ngerti peta militer iku nek dhuwur aku ngerti Pak sing iki sih aku rada ngerti lah petane mbok sampean njaluk aku iki wis ndoleki sampean ya apa cara sampean ndolek aku iki wis kondo karo Sultan loh hubungannya karo Sultan apa lho aku iki sampe lak Jogja aku telepon nang Sultan Jogja Sultan sampean ndolekno Cak Nun ngene iku wis Sultan dadi kon ndoleki aku kadek koyo ndolek arek dolen ngono lho dolek ana arek iku mang ngono lho ngarang Gus Dur yang ngono ngarang tapi Gus Dur itu memang pengarang luar biasa jadi ya wes akhirnya pokoknya saya antarkan beliau keluar jadi saya bukan Gus Dur wali aku ya tapi Gus Dur memang sangat repot dengan habitat politik Indonesia yang sebenarnya begitu kotor di sekitarnya ngono ya intine. Dan Anda berkumpul ini bukan karena Anda pinter, bukan karena Anda cerdas, bukan karena Anda hebat, tapi karena Allah yang menyuruh Anda. Dia mencintai Anda semua sehingga Anda pun mencintai Allah, dan itulah sebabnya engkau berkumpul di tempat-tempat seperti ini sampai jam berapapun Anda siap, karena Anda dicintai oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.